Janur. Lekremu menungso ning watakmu watak iblis. Katok dosa putih. Iki lawe dudu sana dudu kadang lan wijaya ngone nglakui ngone sabian wijaya totoane nomo nanging kowe sing sedulur disambati kalawan wijaya mungkara tunggumu ayo tanduk lawu kalawan perkara ikam serang belo pucet paman kowe kami ayo keblako legane atimu untuk wijaya bakal ketemu nanging kawanmu sumput karo kondangmu Ronggolawe rancur sampang kowe ora ngerti sapa sing iki Ronggo Janur iki Ronggo Janur Abu Suromroto Jayamroto imbang yen kodu Ayo Maruti. Waduh. Cilok aku nampane aji karo bacot Ayu Maruti. Dene sawetara, kowe batak usadane Ayu Maruti. Sampeyan tak pusing Kakang. Rumangsamu jur aku semakut tenan.
jajal karo sampean kuweden apa ora? Ben, lagi iki aku ngerti Kakang Kidang Wulung iki. Ayo Maruti. Mati aku. Ayo Maruti. Semaput kok iso ngalih koyo lintang ngalih wae Ayu Maruti. Ayu Maruti. Tangi Ayu Maruti. Romo. Lah ini sawetara Ayu Maruti. Kakang Kidang Wulung. Jebule sampean ya kuweden tenan, mengko mesti wedi didukani bapa. Ben rasake, nek ora nganggo cara ngene aku ra iso nggarap sampean. Ayu Maruti. Mati aku. Ayo Maruti. Mati aku. Ayo. Aku ki lagi Lagi apa? ongkrong-ongkrong Kakang. Lagi ngomong. Lah sampean yo ngono, binatang aku sing ora ngerti to, Kakang. Mestine aku ngerti yen kok aku si Ayu Maruti. Mergo apa? Apa ya ana tinane wong semaput kok ngalih nek ora kowe ora ana Ayu Maruti. Anjen aku garap sampean. Aku jajal karo Kakang Kidang Wulung kira-kira nek aku semaput aku mati, engko sampean rumangsa kelangan apa ora lho? Menawa kelakon kowe mau temekaning paku, mesti wae aku bakal kelangan karo kowe Ayu Maruti. Mergo apa? Ning jagat iki ora ana wadon sing tak tresnani mung kejaba kowe Ayu Maruti. Iya, sampean ki lho kandhane tak percaya tenan apa mung trimo nglebu rasaku Kakang. Lahir batin aku kondo sing kaya ngono karo kowe Ayu Maruti. Saya aku lan kowe wis dipacanke karo bapa bantaran. Ing mengkone aku bakal urip bebrayan karo kowe Ayu Maruti. Kakang Kidang Wulung, pancen sak tenane aku ora bisa nyelaki rasaku Kakang. Pendek aku sampun cedhak lan Kakang Kidang Wulung. Rumangsa jagat iki mung trima aku lan sampean sing duweni. Kabagyan mung siji aku lan sampean sing duweni lho Pak Kakang. Apa sakabehing tembungmu kena tak percaya Ayu Maruti? Mergo apa? Ing Gunung Bromo iki kowe dadi kembang desa. Ora ana wanita sing ngungkuli karo kasuyanmu. Mengko semono sing kok tresnani aku Ayu Maruti. Apa kabeh tembungmu kena tak percaya? Kakang Kidang Wulung. Ayu Maruti. Ing kene aku sumpahi pengarepanmu Kakang. Sumpah kepiye Ayu Maruti? Ora ana bocah lanang kang ing kono sautuhe ngratoni atiku. Mung siji Kakang Kidang Wulung. Prasetyaning atiku, aku ora bakal omah urip tembayatan karo wong lanang sapa wae. Mung siji sampean Kakang. Yen pancen sumpahmu kaya ngono, ning kene aku bakal sumpah karo kowe Ayu Maruti. Menawa ing besok aku ora kelakon urip bebrayan karo kowe, luwih becik aku mati depane bumi Ayu Maruti. Mergo kabeh mau gedhe rasa tresnaku karo kowe Ayu Maruti. Kakang Kidang Wulung. Ayu Maruti. Pendak aku jagung lan sampeyan rampung gegladen padha-padha mlakake rasa ati kang ing kono isine ora kepengin pisah ing selawas-lawase. Yo mung kuwi lho Kakang sing dadi catetan ing atiku Kakang. Kula ning papan kene barengan padha ngantepke aku. Yen ing besuke kelakon urip bebrayan dak miyo bungae ati Ayu Maruti. Kudune kaya ngono ya Kakang. Ayu. Mongko satinggapan maneh bobo bantaran ki aku lan sampeyan bakal dijodohke dadi manten ing mengkone urip bebarengan janjine senajan ana wong wadon sing ayu aja nganti sampeyan lirik lho. Wis to percaya karo aku Ayu Maruti. Senajan ning jaba kaya akeh bocah wadon sing rupane ayu-ayu. Nanging kabeh mau ora ana kang bisa ngratoni atiku kejaba kowe Ayu Maruti. Aduh, tenan apa piye iki Kakang? Lahir batin aku kondisi kaya ngono Ayu Maruti. Yen kaya ngono aku matur nuwun banget karo sampeyan lho Kakang Kidang Wulung. Wong siji Kakangku do sempat. Dosing gedhe pangapuramu mbok menawa wae. Aku wong tuwa kok anggap ganggu anggonmu sak bejagong lawan si Adian Maruti.
babar pisan sampean tekan papan kene ora ganggu anggo saged jagong karo Ayu Maruti malah kebeneran kan. Iki mau wis rampung kanggo Gladen olah bela raga karo Ayu Maruti. Idang dulu. Senajan to kowe ora kandha tenane aku wis ngerti. Kawitan linggo pungkasan aku weruh kabeh tak kandhani. Nang yo ngene yo Di, Kepiye kan? tekaku ning papan kene iki pancen ana wigati kanggone kowe Idang. Dadi sampean tekan papan kene iki mau pancen ana wigati. Bener. Bajur wigatine apa kan? Mentas wae aku nampa dawuh ngersane Bapa Guru Resi Bantaran Aji. Nek wektu dina iki kowe tinimbalan ngersane Bapa Guru. Dadi aku tinimbalan ngarsane Bapa Resi. Bener. Matur nuwun Kakak. Sampeyan gelem kangge kan temu kono papan. Adi Ayu Maruti. Gelem swana ngarsane Bapa Resi. Ayo Kakak. Engko dhisik. Piye to Kakak? Angka sing ditimbali Bapa Guru iki mung mligi kanggo kowe kita. Iki kanggo aku. Hmm. Ngono wigati apa to, Kak? Wah, wigatine aku ora ngerti. Kaya ngono. Ayu Maruti. Kakak kita dulu. Kowe wis kekrungu dhewe yen aku tinimbalan ngarsane Bapa Resi. Sawetara bakal sopan, kowe sawetara mapan ing papan kene barengan karo Kakang Kudu Sempat. Ini janjine mengko rampung sampeyan entuk dawuh, ndang bali mrene meneh tanteni yo Kakak. Aku janji karo kowe, yen wis ana kerampungan aku bakal gelis bali ke papan kene barengan karo kowe. Kaya ngono yo. Yen aku janji. Hati-hati yo Kakak. Foto Kakak. Ora apa-apa kok, Di. Wis sampean kok netrak kan. Sia dikit dong. Rene iki papane wis satengahing alas. Bener. Aku materake karo keselamatan Ayu Maruti. Ayu Maruti sawetara bakal tak pasrahke karo sampeyan. Kowe aja kuwatir yen to perkara keselamatane Adi Ayu Maruti. Mengko aku kang bakal njogo. Cilik nganti beset kulite gedhe ceklek balunge dadi tanggung jawabku. Wis to aja kuwatir. Matur nuwun kan. Hati-hati Kakang kita dulu. Sajak kok manu-manu ora tega ninggal lawan Ayu Maruti. Wis to aja kuwatir. Ora teges aku ora percaya karo sampean kuwi ora. Nanging sadurunge aku ninggalake papan kene aku titip eling karo sampean. Titip eling apa di kita ngono? Aja nganti ana tetembungan pager mangan tanduran. Kuwi dudu watakku. Aku percaya karo sampean. Yen koyo ngono aku njaluk. Ayo mati aku njaluk. Hati-hati Kakak. Tanteni ndang bali lho Kak. Kakang itu semani. Anak ana apa to? Dina Kakang kita ngurung wis adoh lho. Jebul wis adoh kita ngono. Ayu Maruti. Kakak. Tenane kita ngulung kae ndak apusi. Kita ngulung ora ditimbali kelawan Bapa Resi Bantaran Aji. Waduh, lagu sampean tego to Kakang. Nganti ngapusi karo Kakang kita ngulung. Jane sik kok karepake apa Kakang? Apa sebabnya nganti aku ngapusi kelawan kita ngulung? Mergo ning papan kene aku kepengin mirunggan lawan kowe Ayu Maruti. Walah, lamun perkara ngono bae kok dadak Kakang kita ngulung diapusi. Lah mau apa to ora diapusi ya ora apa-apa to Kakang. Nek idang ngulung ora tak apusi, aku arep bloko lawan kowe mesti ora wani. Ngono. Jane apa to Kakang sing arep sampean kandhake? Coba aku tak krungu. Ayu Maruti. Heeh. Jane kowe iki krasa apa edok-edok ora krasa? Kowe iki jane ngerti apa pancen kowe iki edok-edok ora ngerti? Perkara apa to Mongko Kakang? tenane ngasi aku ngasu kaweruh ana ing pertapan Gunung Bromo. Bebasan wis buntas anggonku ngasu kaweruh. Nek ngewo semono aku ora ninggalke pertapan Gunung Bromo. Apa sebabe Ayu Maruti? Apa Kakang? Mergo aku seneng lawan kowe Ayu Maruti. Kakang disempani. Ayu Maruti piye? Sampeyan ki nek omong ki mbok dipikir dhisik. Lho, baleni tembungmu Kakang. Kok aku kaya ora percaya to Kakang? Ayu Maruti. Heeh. Kok nganti aku ora ninggalke pertapan Gunung Bromo? Mergo aku seneng karo kowe.
Saka pangangkahku, aku kepengin urip bebrayan lawan kowe Almarhum. Kakang kudu sembani. Ono kuwi tembunge sampean jenenge Kasep. Lah kok Kasep Ya iki? mungkin apa isu to Kakang ing antarane aku lan Kakang Kidang Wulung wis padha-padha ngiket janji kalau mengko sedina meneh bakal urip bebarengan. Tur meneh aku ya wis dijodohke Boko Bantaran. Aku karo Kakang Kidang Wulung sedina meneh bakal dadi manten. Lho, lah kok bareng sinan sampean ngandhake nek tresno karo aku? Lho ngono kuwi jenenge ora Kasep piye Kakang? Wongko kuwi antarane Kidang Wulung kae rak lagi wae pacangan. Iya. Jeneng pacangan kae bisa urung. Sadurunge ana janur mlengkung, ana sak ngarepe lawang. Iki iso diwurungake Almarhum. Mula kanthi kuwi Almarhum. Mumpung ning papan kene ora ana Kidang Wulung, mbok yo kowe gelem nampa katresnanku Almarhum. Kakang Kudus Pani. Aku kira mau wadon siji saudo loro sawupan. Siji aku tresno Kakang Kidang Wulung. Selawase kendak tresnani mung Kakang Kidang Wulung. Mula ing kene cukup semene sampean duweni rasa tresno marang aku, Kakang. Ayo Maruti. Heeh. Mongko anggonku nembung lawan kowe iki bebasan ora ijep isin. Ning gene apa Ayu Maruti? Ing papan kene kowe nampik lawan katresnan Ayu Maruti. Tak jaluk kanthi leganing atimu. Umpama kowe ora gelem dadi bojoku, mbok yo aku ladenana ora ketang sakdang sak pengilang. Rumangsa marmatiku Ayu Lah Maruti. terus aku kok aku mbok wadon apa, Kakang? Kok malah sak penake dhewe jaluk diladeni dianggep aku bojomu apa? Ayu Aja Maruti. kurang ajar tembungmu, Kakang. Nganti aku kurang ajar mergo kowe sing marahi kowe sing jalari Ayu Maruti. Ayu Maruti. Kakang Kudus Ojo Pani. nganti kowe wangkal. Ento nganti kowe wangkal. Umpama aku ngudo paripeksa lawan kowe. Sapa sing arep aweh pitulungan lawan kowe Ayu Maruti? Sampeyan tembunge kok malah suwe melangkrak to, Kakang? Lah kok arep meso karo aku? Apa katresnan bisa dibeksa? Sampeyan sampeyan aku ndak apa, Kakang? Aku ora butuh kok tresnani, butuhku aku kok ladeni Ayu Maruti. Oh. Gelem ora? Lah ngono kok malah suwe kurang Kowe gelem apa ora? Sudi aku. Gelem ora? Oh, Kowe Kakang. gelem ora? Kowe gelem ora? Gelem ora? Wanci papan sumber Wanci mongso kesono Angin Apa Bantaran Aji? kowe wong tuwa kaya krungu marang panjenengan ucapan semangat Mbok menawi kleru ing panampi panjenengan iki salah Purwon. panjenengan kowe nadyan to sembuh ning ora tuli tenang kowe aja gono Apa Bantaran Aji? Ing kasunyatanipun ing papan menika boten wonten wong wadon ingkang wonten iki namung kula. kowe mantu lamun papan kene ora ana suwijining bocah wadon ning aku mireng pribadi Sampeyan iki ana suarane wanita kang bawang-bawang boten wonten. apa kae lho eh ayo
Anakku bilang bilang ayo Pak. Jangan saya mau ketemu karo wong tua. Kini aku jaluk mati. Ono kejadian apa maru? Bagus rupamu neng kowe rakus patraku lamun to mripatmu wuru mestine talinganmu ora budhek sapa mati sembani kowe kok sumanggean kowe netel kawanita ning Ayu Maruti karepmu piye jalaran kula tresna kula seneng kalih Ayu Maruti yen kowe tresna lan Ayu Maruti gini yo kowe dok nalika semono ora bloko karo wong-wong kenalipun kula badhe bloko kalih sampeyan. Neng rumaos langkung rumiyin kedisian kalian Kidang Wulung. Sembani. Monggo Ayu Maruti wis ndak pacanake kelawan si Kidang Wulung. Ewon dene Ayu Maruti saiki wis mbok tetel kawanitane. Amun wadi iki tinarbuka. Kidang Wulung ngerti yen Ayu Maruti ora prawan, Ayu Maruti wis mbok kakahi. Yen nganti Kidang Wulung nesu terus kepiye kowe? Sampeyan ampun kuatos. Menawi Kidang Wulung ngertos bilih Ayu Maruti sampun kula rebut kawanitanipun. Menawi wonten murinanipun Kidang Wulung, kula ingkang badhe tanggel jawab. Ayu Maruti, Ayu Maruti. Kok kebangetan tenan lakonmu, Nduk. Kula ingkang suwan Ayu Maruti dina iki wis ora suci. Ayu Maruti dina iki wis ora prawan. Bawen Ayu
diperkosa kelawan kuda semar. Ayo Maruti, Bapak. Apa bener ngendikane Bapak Resi Batara? Yen to wis prawoso karo Kakang Kuda Sempane, Pak. Senajan kowe iki bocah wadon. Nanging kowe wanitane pendekar yo gene iki bisa muncul kebentuk gane kakai karo Kakang Kuda Sempane. Ayo Maruti. Yen kaya ngono wis cocok. Aku nu tresno karo aku mung satata belalah. Batinmu ra tresno karo aku ayo, Pak. Sok kena ora seneng ati, Pak. Ngenti janji, ngenti sumpahmu ayo Maruti. Kepengin urip bebrayan karo aku. Nanging kabeh mau semu ae, Pak. Kesupan. Kidang mulo. Senajan aku karo kowe sedulur tunggal wiridan. Nanging wis tak anggap kowe dene sedulurku dhewe. Nanging kowe mentolo prawoso karo calon bojo. Manungsa kaya kowe ora pantes urip ing jagat sing kok becik mati kowe. STOP. Ampun, dipun bisa, Bu. Stop. STOP, stop. Iki kesaketen ngono Kakang Kuda Sempane. Wes. Jabel bromantiamu. Aja kowe muja marang hardane nepsu. Iki ndak upamake sego wis dadi bubur. Cocok nggih. Iki wis kebacut. Ya mbok menawa pancen Gusti nemtokake yen Ayu Maruti dudu jodohmu. Radene Ayu Maruti wis dirusoi kelawan Kuda Sempane. Ora sida tak jodohke karo kowe. Awet wis dirusoi Sempane. Maruti tak jodohke karo Sempane. Matur nuwun, Bapak. Matur sembah nuwun, Bapak. Iki wis dijodohke karo Kakang Kuda Sempane. Apa kowe gelem ae, Pak? Yen pancen lakon, Pak. Kuda Sempane. Kidang mulo. Perkara iki pancen kowe menang. Mergo kelakon ngakai karo Ayu Maruti. Anggonku manyesuh ana ing Gunung Bromo. Saka karepanku, aku kepengin langsung kawruh pinggo pangerten ana ngarsane Bapak Resi Batara. Ya. Nanging kowe wis gawe gelane atiku. Rumokke tembu. Nganti teg jagat. Aku ora bali cake sikilku ning Gunung Bromo. Wis kelakon jodohke karo Ayu Maruti. Menawa gawe laraning Ayu Maruti, musuhmu dudu sapa-sapa. Aku musuhmu. Wong praupamu kaya wedhus. Maruti. Sumendya marang garising kepestan. Kabeh wimawus dumadi. Kowe salah. Mula ndak tetepake kowe jauh kelawan si Kuda Sempane. Belum bisa nglakoni. Lho. Jane wis kadung aja ora gelem. Ora gelem apa-apa. Aku ora kuwatir meteng ae kok. Modak kok. Paling-paling sing meteng wong wedok. Usah semblodel. Mangkel kok. Wong cetone Ayu Maruti iki mboten gelem kali kula. Ya. Lajeng kedah pripun? Lelek kowe ora tak
tanggung jawab, ya enak kowe ra. Lho nek kula niki nggih gelem tanggung jawab. Ya ora Nek Ayu Maruti mboten purun terus pripun? Nenek kowe sing sabar. Ya. Saiki ora gelem ngelapi, ditedhaki sithik mboko sithik. Suwe ning suwe bakal tuwuh rasa tresna kawan. Ngaten cedhake. pamestunipun Bu. Nek